Memasuki acara yang keempat adalah acara yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'idotul Hasanah sekaligus doa penutup yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin dari Indramayu. Kepada beliau dihaturkan sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Qulukum shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu atanapi kang mewakilinipun Bapak-bapak Muspika kecamatan baik TNI maupun Polri beserta sipilnya kang alhamdulillah sedaya sampun samiya hadir di tengah-tengah kula lan panjenengan sami. Bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi sekaligus haul jam'iyah. Ang pundi meskipun wulane wis menjelang mancing Jumadil Awal tapi wong kene masih maksa muludan. Wis alhamdulillah ya, wong lagi kangen karo Kanjeng Nabi ku kapan bae. Apa maningkin masih durung adoh karo Rabiul Awal karena Kanjeng Nabi ku lahire ning wulan Rabiul Awal. Iya bener, tapi kun kan masih kira-kira. Diperkirakan bulan Rabiul Awal, tapi ya bisa jadi kelahirannya itu Rabiul Tsani. Ya, tapi ya sing jelas ya wis ado ya wis priwen sing mauludane kiyen. Ya, kesempatan oliye jadwale dina kiyen dadi saking kedere acarane apa ya sebenarnya mah bakal ngaji ku ora kudu dalam rangka wis pokoke pengajian umum aja dipae dalam rangka maning dalam rangka apa dalam rangka ngaji. Jadi sing ngarane ngaji ku beli kudu dalam rangka. Jadi bakal beli muludan beli ngaji kono. Oh ya beli kudu makonon ya. Iya, jadi yakin mah masih muludan ya bisa ayu muludan ya ayu kan kono ora. Alhamdulillah, sing aran muludan ku penting. Muludan iku penting. Maka ketika kula lan panjenengan sami pengen belajar dadi wong hebat, iku priwen carane kira-kira kang penting iku aja dicampur karo kepentingan. Kadang-kadang keder gini, endi penting endi
kepentingan. Muludan iku penting, salat iku penting, puasa iku penting, zikir iku penting, sedekah iku penting, berjamaah iku penting. Tapi yang ternyata kenyataane kita ki gelem salat wiridan, salat puasa, salat sembayang bakal lagi duwe kepentingan. Nggih mboten? Iya, lho makane aja ilok ngarani wong sejen yang kitane dewek modele kayang konon baka ora duwe kepentingan sembayang ya pratin, wiridan ya pratin, puasa ya pratin, tapi lagi duwe kepentingan parine durung dadi sedawu bae kon ora. Iya wiridan bae tempo wis panen boro-boro kelingan wiridan, boro-boro kelingan puasa esuk-esuk wis sarapan dikit aku kudu mepe pari je kanggin ora. Akhire puasane mari, wiridane mari. Dadi gelem puasa, gelem wiridan iku karena kepentingan. Nah pada bae sampean bengi kieun ka. Oh je ora kuno baka pemilune wis adom aja para dewan kejelaka je sing tekahku. Teka sote je kepoko anak kepentingan aja ngarani wong yang dheweke kemokonon. Nggih mboten? Ya kita kan hobi banget ngarani wong kok hari lagi durung pemilihan maka si teka maning teka tempo wis dadi mau orang dongol ari dikane mekonon beli iku no nang jujure kita wong kene iya aja kang kita nega mekonon mengtajuk arang-arangan puasa arangan tangi bengi arangan kenapa karena kepentingannya sudah tercapai. Nah makanya ayu kula lan panjenengan sami ningkene kula lan panjenengan sami belajar ehone kakin gini. Ya belajar apa? Belajar kula lan panjenengan sami nganakaken maulid Nabi, nganakaken haul itu bukan berarti sebuah kepentingan. Kenapa? Karena kita melihat bahwa sing arane ngaji iku penting. Sing arane muludan iku penting. Lah terus panitia dalam menyelenggarakan muludan itu tanpa sebuah kepentingan. Kenapa? Karena pengen dadekakan masyarakatnya kembali ke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tujuannya kepentingannya siji, kepentingannya karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ningkene kula lan panjenengan sami lagi dilatih. Dan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berhasil mendidik para sahabatnya untuk tidak membela kepentingan dirinya sendiri, tapi sing dibela inggih punika kepentingan kula lan panjenengan sami bersama, kepentingan kula lan panjenengan sami kenal karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya sing penting ya Kanjeng Nabi didik masyarakat, didik para sahabate. Kongkon apa? Kongkon eling maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena sing paling penting ning uripe kula lan panjenengan sami inggih punika ngawula maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena bakal ngawulane kaoro menusa bati pegele bae, bati dugale bae. Dadi je belajar ngawulane karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi berhasil mendidik para sahabatnya. Aja maning kuwun sing sugih sampai tekang sing melarate pengene ku rerewang, pengene ku sedekah, pengene ku ngupai, langka ngarep-ngarep diupai. Itu sahabatnya Kanjeng Nabi sampai arep mangkat perang. Aja maning kun sing sugih sing melarate teka ning Kanjeng Nabi, Gusti kula sampeyan perang ku pengen nyumbang. Sirane duwe pira mung ana 4 kilo je Gusti. Dadi tak sumbangaken 2 kilo sing ring kilone kanggo ning omah. Angsal je Kanjeng Nabi mekono. Oli.
Ya kan sing melarat pada teka 2 kilo, 2 kilo. Melarat sing dilengakan marang apa 2 kilo kurang. Tapi ternyata yang 2 kilo gak wong 200. Pirang kintal. Iya kan 2 ton kan jadi mereka yang miskin itu berhasil menyelesaikan masalahnya sendiri. Maksudnya kanggo mangan bae mah wis ana. Terus makane sumbangan sing wong-wong gedene, sing Sayyidina Utsman, sing Sayyidina Abu Bakar akhire kanggo tuku peralatan perang. Sing Sayyidina Abu Bakar kanggo tuku pedang, sing Sayyidina Utsman kanggo tuku jaran. Akhire pasukan jadi kuat. Kenapa? Karena sing melarate wis menyelesaikan urusane dewek. Sok bayangin lamun sing melarat ngadirakan melarate ya kader kita nyumbang 2 kilo mangsa kanggo iku. Ya kan akhirnya ora pada nyumbang. Lo terus begitu mangkat perang tekang jarane ke disembelih nggo mangan gitu. Iya kan? Iya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendidik umatnya, mendidik para sahabatnya untuk apa? Untuk menjadi manusia-manusia hebat di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Tapi ternyata hari ini ada orang yang mengatakan bahwa orang seperti itu adalah orang bodoh. Wonge melarat salaman karo kiai ngamplopi, salaman karo kiai ngamplopi. Dianggapnya ini adalah feodalisme. Sedelongan je kiai ini mah tambah sugi, sing tok kasih nyalamin je golongan wong melarat kabeh. Kiai ini mau mobilnya bagus, anak Alphard, anak Lexus, ya iya sing nyalamane mah je sepede bega langka. Delengan kiai je sarunge bae laka je sing rega 100-200 paling murah 500.000 bahkan ana sing 12 juta. Iya kan lagi rame ora berita ning TV bokono. Lah terus ya kitane kan delongop dadi sing ngaranne kiai kudu priwen melarat dilelece, sugi dicurigai. Coba bayangin. Iya? Lah ya iya bakal kiai melarat dilelece. Wah, enggak jadi kiai ketika kader kiai mangan enak kok. Nggih, ya kader kiai mangan enak kok kepoko coba kana wong 40 ora. Iya, dadi kiai melarat dilelece, kiai sugih dicuri. Iya dadi kudu priwen kiai iki. Iya kan? Lah ya iya, padahal yang bakal wong keparak karo Allah Subhanahu wa taala, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sapane wong kang takwa maring Allah Subhanahu wa taala maka dibukakan dalan kehidupane. Sing arane sugi ku beli kudu mola, sing arane sugu ku beli kudu dadi pangkat jenguka bega bakal dasare sugi mah sugi mangsa wurung. Ya kune jekang jenguk bae sugi ladang sing endi yang sirama anake daswan. Lho maksudnya Kang ya sreg lah mening kono lahire sing bokong ibutin jenguka bae sugi dak kaki buyute sugi. Lho kenapa sampean melarat? Ya kader bapak tukang macul embok tukang tandur duwe anak ya sugi ya sing endi ya tapi dakate semono nalikane gopekan ajaran agama Allah Subhanahu wa taala apa aja kang hasile siji ora dadi menusa kang tomak. Apa aja kang tomakku menusa sing ngarep-ngarep bae. Dadine sampeyan sengit bare karo wong kok kenapa? Karena duwe watek pengen diupai, ngarep-ngarep bae. Ana bagian BLT ngarep banget. Begitu beli kebagian ya sengit karo kowe apa? Iya kan? Lah kenapa? Karena kitane pengen dipai BLT. Makane ketika kula lan panjenengan sami ngajine ning bab ilmu sufi laka sing aran bakhil kulangka sing anak iku toma maksude sebenere mah sing anakku embu wong medit embu wong ngarep-ngarep maksude Kang dika ngarani wong sugi kuwen ku medit kenapa karena sampiyane pengen dipai ning kuwen iya beli iya ana wong balik sing luar negeri dipaiki kita dipaiki ora barang ora di
upai kan jarang jemni ati ya bagian teka medit beli kira-kira je bocahku. Iya, dadi sing anak ki wong medit ta wong ngarep-ngarep. Loh makanya Kanjeng Nabi didik umatnya supaya apa? Supaya jangan jadi manusia yang toma aja jadi manusia kang ngarep. Ya kan makanya siapa manusia yang terhebat di dalam kehidupan? Alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Orang yang hebat itu adalah orang yang mempunyai mental untuk selalu memberi. Apa yang dapat saya berikan kepada desa saya, apa yang dapat saya berikan kepada majelis saya, apa yang dapat saya berikan terhadap warga saya, itu yang hebat. Bareng ning kene sing akeh ku sing nyadong. Iya, kepengen dipai bae anak korban boro-boro nyiapaken dhewe. Malah ngenteni daging korban dadi sengit bae karo panitia korban karena wite mekono ora sampean ora korban ning masjid ku sapine biji 3 wedhuse anak 5 akhire sampean kan tukune sujen karo wareng plus bumbune dagingnya tuku beli ngenteni sing masjid bareng wayat sampai tekang sore panitia durung teka-teka dugal beli coba bayangin harap dipendekaken sujen ki areng iya gak kenapa karena kula lan panjenengan sami dadi menusa kang tomat coba si tuku dewek iya wayahe rayagung anak putu gadange bakal pada teka jadi tuku daging 2 kilo tuku sujen tuku areng akhirnya anak putu geruduk teka nyate begitu sing masjid beli teka-teka ya tenang kader wis pada nyate kabeh dadine dugal bae kan dagingnya beli toko tukune sujen karo areng jengak aja pendelak-pendelek wong sih aku maning kita ngomong kene itu konon-konon wis menengak weruh kader ka ana teka wong kune kening kene iya dari Rasulullah didik kula lan panjenengan sami supaya aja dadi wong toma aja selalu ngarep aja pengen dupai tapi duwe sifat pengen ngupai. Loh Kanjeng Nabi didik mekonon ku dimulai saking awake dewek. Mbok dadi Kanjeng Nabi maka anda apa be dewek dikit sing lakoni. Nah iya makanya Kanjeng Nabi menjadi uswatun hasanah. Uswatun ikut contoh hasanatun Kang bagus. Loh kenapa? Karena sadurunge Kanjeng Nabi ngomong Kanjeng Nabi wis nglakoni ayo salat Kanjeng Nabi paling salat sembayange ya bukan hanya sekedar 5 waktu ya tahajude ya duhane ya witire ya dilakoni karena sergepe Kanjeng Nabi dalam menjalankan perintah Allah ya kan ahli sujud maring Allah Subhanahu wa taala sampai Kanjeng Nabi mendapatkan gelar langsung dari Allah. Jadi gelar sarjanane Kanjeng Nabi kudu sarjana politik, dudu sarjana sos, dudu sarjana ekonomi, sarjana uli gelaran kene ya karepe dewek sarjana ekonomi ya sarjana ekonomi lemah. Iya ekonomine malah lemah. Sarjana ekonomi tapi ekonomine lemah. Dagangan bangkrut bae. Sarjana ekonomi anu mau bocokunku. Iya mung sayang ekonomine lemah. Ana sing sarjana hukum mulia hukum karma bocokunku. Kanjeng Nabi mendapatkan gelar itu bukan dari dosen, bukan dari universitas. Dari siapa gelarnya? Langsung dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa gelar yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad? Allah memberikan gelar kepada nabinya siapa? Hamba Allah, Abdullah, kawulane Gusti Allah. Jadi hamba Allah ku gelar terhebat Pak. Dikemas saking lancang. Iloke ngomong hamba Allah. Saya sebagai hamba Allah sing gelari dika ku sapa. Lu Kanjeng Nabi, hari Kanjeng Nabi mah jelas sing ngupai gelar langsung Gusti Allah. Lu anak arsipe ga. Nggelar baka asli ku pasti anak arsipe.
Dadine ijazah palsu geger iki. Arsipe ku laka rupane mah. Iya dadine rame ijazah asli ta palsu. Kenapa? Laka arsipe. Baka asli anak arsipe. Anak catetane, anak. Kapan diangkat dadi kawulane Gusti Allah menjadi hamba Allah? Nalikane Gusti Allah dawuh subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Subhana maha suci Allah alladzi asra yang sudah memperjalankan waktu malam. Siapa? Abduhu kawulane yang memperjalankan hambanya. Jadi gelar hamba langsung sing Gusti Allah. Oh ana segele wa termaktub. Ya kan ning surat Al-Isra atau bengen ma'arane surat Bani Israil. Wana malah ayat pertama. Berarti arsipe ning surat Al-Isra ayat nomor 1. Jelas arsipe. Makanya dudu palsu. Ya sing palsu golongan kiyen. Iya ora? Iya kan sampean ngaku saya sebagai hamba Allah. Dudu kita pengen takon dika diarani hamba Allah dipai gelar hamba Allah kok oli gelare siapa? Oh gelar dewek nang jujur wong kene. Iya ya oli gelar dewek jekang kita mah. Ya wis ya makane karena oli gelar dewek akhirnya digulung dewek. Bakal waya butuh digelar. Marian ya digulung. Iya kan? Ya makane karena oli gelar dewek digulung dewek akhirnya jadi hamba Allah gak angger karepe. Jadi kenen kini hamba Allah karepe dewek. Lo tau kong iya kan oli gelar. Lo maksudnya iya suruh bae titenana. Bakal hamba Allah oli gelar dewek akhirnya karepe. Contoh aja contoh. Nanti karena panitia nekah. Panitia nganakakan pupukan acara peringatan Maulid karo haul jamiah delengen ning catetan sumbangan. Baka sing sumbangannya setitik delengen tulisannya hamba Allah. Ayo serok delengen. Iya beli. Ayo, siapa cek ini bois tulis be hamba Allah. Orang jejak seket ke serok. Iya beli. Baka hamba Allah orang jejak. Jadi baka nyumbangnya setitik nulisnya hamba Allah. Oh tinggone hamba Allah. Kapan baka nyumbangnya setitik serok wayahe acara kian nyumbange 3 juta. Ini siapa namanya? Hamba Allah. Sembarangan hamba Allah. Kaji ditulis kajine ku. Masa 3 juta hamba Allah. Ya mau hamba Allah oli gelar dewe akhirnya karepe ngaku hamba Allah bakal nyumbange setitik bakal nyumbange ake ilang hamba Allah arane reang tulisan kaji. Kanjeng Nabi dadi hambane Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena sujud Kanjeng Nabi maring Gusti Allah. Lu sujud sesuai karo ayat kang diwaca aqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajri. Aqimis sholat tegakkan sholate kula lan panjenengan sami lidulukis syamsi karena ngleonge srengenge. Ya, duluk itu al-mail. Al-mail itu ngleong, berarti mulai sembahyang luhur, terus asar, ila ghasaqil lail berarti maghrib, terus isya, wa qur'an al-fajri, terus subuh. Maukah ayat kan nerangakan sembahyang kan? Iya, wa qur'an al-fajri, inna qur'an al-fajri kana masyhuda. Karena bakal waya esok disakseni ning para malaikat. Berarti kanjeng Nabi bukan hanya 5 sujud kanjeng Nabi awal urip sampai tekang akhir, sampai ning dina kiamat kanjeng Nabi masih sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Awal lahir kanjeng Nabi sujud. Jare siapa? Ya kan sering diwaca pakai bengi cuma ning kene.
Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi ayyadaihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah mu'miyan bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya wa barozalan dikatokaken diendengaken atau dilahiraken. Siapa kang lahiran sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priwen lahire begitu endase metu tangan lorom buka langsung nempel ning lemah. Wadi ayyadaihi alal ardi meletakkan kedua tangannya di atas tanah terus sujud jelek. Oh ning konone ku kang dengak rafi'a ra'sahu engko sentese sujud. Loh buktine delengan ning riwayat kitab sejene. Ngendi jak ning debak srok. Wa doatil habib sallallahu alaihi wasallam syajidan syakiran ka'an apa hamidan ka'annahu badru fi tamami. Ya dilahirakan ya Kanjeng Nabi ku syajidan dari tangan lorone pak terus sujud jelah. Kok Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya wis sujud. Jadi Kanjeng Nabi mah bisa sujud ku sing ngawit bayi. Bayine Kanjeng Nabi iku wis sujud. Ning jagate kita ana bayi 50 tahun durung sujud-sujud. Bayi kanda bayi kita mah itu kan gampang tersinggung yongan kita mah lagi ngandakaken bayi. Jadi bayine Kanjeng Nabi menembe metu ka wis bisa sujud. Berarti Kanjeng Nabi bisa sujud sing awit bayi. Ning jagate kita anak bayi 50 tahun durung sujud si bayiku. Lo maksudnya jakang tidak makane ketika kula lan panjenengan sami pengen itba, pengen melu, ya kan, pengen gondelan Kanjeng Nabi sing endi awite ya mulai wis sing sujud dikit. Ojo melu meng mana-mana mbokat kadon serok sing sujude dikit. Ya terus ajake ake padu sedina ping 5 be wis. Ora kudu angel ning Islam ku. Wong sing aran sujud ku ora kudu tunggal menit tunggal jam. Sedina padu ping 5 bae esuk awan, sore, maghrib, isya, wis ora apa-apa 5 baik. Kok bakal subuh ya loro bae ajake ake wis. Mun menang semangat kita mau pengen 10 ora dadi. Wis bakal subuh ku loro bae. Ya, engko bokat pengen rada ake wae luhur papat. Asar papat, maghrib bokat pegel 3 bae wis. Engkau wayai isae enak dari wong Islam kader mung ping 5. Engkau Jumatan ya Jumatan ya aja semangat seminggu sepisan be Jumaanku bakal dina Juma aja Selasa Jumaan si ramayongan lo ya sebenarnya yang dadi wong Islam ku simpel banget sedina mung ping 5 sujud de kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tapi pegakan wis percaya lah kita percaya nih pegakan ahli sujud kabeh. Alhamdulillah. Yang buktine tek cek ning kene Islam kabeh je penduduke iki. Iya, data KTP menyatakan penduduk pegakan gitu semuanya beragama Islam. Alhamdulillah. Urusan akidah tidak perlu dipertanyakan. Paling kuat akidah wong pegakan. Loh, masa iya? Loh, meskipun kita nembe mene tapi kita wis yakin wis bakat Cirebon, Dermayu, Jawa wis beli diragukan maning. Islam itu kuat, mangsa ngaram bedal, mangsa ngaram metu. Bakat beli ngandel, serok tulangan wong sepirang-pirang. Ana beli di antara sampean sing duwe cita-cita tahun ngarep metu sing Islam. Ana beli laka mung ora pertama karepe dhewe kemaya dadi anune mah tapi kongkon metu sing Islam beli bae cerah ya
Padahal bocah kunku sembayang beli, Ramadan puasa beli, serok Pak, bokat beli ngandel kekuatan imane wong pegakan, sembayang beli, puasa beli, enggal dinaki bakal beli mabok main, terus serok jawilen terus bisikan wis kader siraku Islam ora peta ora apa sirake, sembayang beli, puasa Ramadan beli, enggal dina mabok baik, main baik, terus tudingan wis siraku metua baik sing Islame serok bakal beli ngajak gulet tukurane ngajak gulet beli, beli bisa Islam bakin kaya kenen enggak riang ke Islam bokat beli ngandel serok payun kabar bahwa masjid pegagan arep diserang nih wong kafir arep dihancurakan serok bak beli metu ngarep golongan gini. Dan padahal sembayang ngebeli bocah kunku, tapi begitu masjid anda sing rusak metu beli, woi siapa anu ne bayakin mah masjid yang padahal menonggoni membeli bocah kunku loh yang sering Mbak kejadian mekonon. Pernah kula perjalanan bengen meng Sumatera, pas meng Sumatera numpake kapal banyu, bas pak ning kapal banyu pas dina Jumat, akhirnya kan wong Islamnya kan akeh ning kono akeh, akhirnya sepakat wis lah ning dak bawa baik Jumatan jakang ya wis ayo enggak siapa sing khotbah, ternyata anak kiai ngono ora ya sampean sing khotbah kin sing imami kita mah bagian ngatur bae ora ayo wis berangkat dar anak sing dudu Islam gua nyeletuk orang Islam enaknya sendiri kenapa dak bawa dikuasai untuk sholat Jumat sing ngancil ki sing beli milu Jumatan langsung cengkeweng bae ngomong apa ora Jumatan bosokku. Lihat ternyata akidah keyakinan kula lan panjenengan sami untuk berpisah dengan ajaran agama Islam subhanallah sudah sangat meyakinkan sekali mangsa ngaram bedal wong pegakan mung iya priwen sih iya ora ya lu maksudnya Kang kalau dia keyakinannya seperti itu berarti ada kemungkinan dia akan kembali ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala mung durung kiyeng dengan sembayange bocah kunku ya yanone mah waya kiyeng mah kiyeng lho buktine waya raya mana aja bocah kunku mana aja penilak wong ya waya raya mah lho bala tekane paling ngulu kunku njero masjid subuh mah beli iya subuh mah beli bocah kunku iya gua rebutan kena waya sembayang raya hebat beli sing kene ne bagus katon mau ya mengdurung jejeg be ora lho ya priwensi ya priwensi yang pegagane adok karo Mekah sih sampean bojo ngomong jo adok apa urusane ya jamaning kun pegagan meng Mekah semanado kita nggawa banyu sing sumur mengumah wutu apa anak kocerete anak semono pareke be anak kocerete apa maning ado Mekah tekang kene beli belaratan gak untung Pak. Loh, sing kanane mah Islam ki jejeg sing kanane. Sing Kanjeng Nabi mudun para sahabat ki masih jejeg, mengtabiin, tabiut sampai ulama salaf, ulama kala jejeg masih jejeg sampai tekang para wali kekasih Gusti Allah, mengtanda Jawa masih jejeg. Tapi begitu tekang pegagan kayaknya belaratan sih. Duh, sing kanane mah Qur'anku dikirimaken sing Allah Subhanahu wa taala mengkanjeng Nabi sampai tekang para sahabat. Sing kanane mah padlikur apa sing kanane mah 30 juz. Sing kanane 30 juz, 114 surat, 6.600 sekian ayat. Tapi begitu tekang pegagan, yang boyong kari Yasine bae jeneng kene mah. Serap delengen ning pegagan baka sore Jumat sing diwaca Yasin, mangkat ziarah kubur macane Yasin, ana wong lara diwacakaken Yasin, sing larane lagi sekarat najah diwacakaken Yasin, najah gletak mati terus diwacakaken delengen wa sing ngawi turip tekang mati Yasin kabeh wacako. Iya sing kanane ki jejeg alhamdulillah tekang kene keduman Yasine. Ya kunku sing bisa maca Quran, sing beli bisa ya paling ngolia kulhune bae. Ana tanggane mati gerubung sing diwaca
kulhu. Ning perapatan sore Juma baritan sing diwaca kulhu. Diundang ning wakuwo sedekah bumi ya tahlilan sing diwaca kulhu. Wayahe mapag sering waca maning 114 surat kulhu bae sing diwaca. Gak kepoko gelem waca kulhu ku bakana berkate. Menang aja pendelak-pendelak ngomong. Iya ora. Waca kulhu gelem waca kulhu bakana berkate. Bakal ka berkate. Ya sorok sampean nggal bengine ning omah maca kulhu ping pira. Ora cekang ya wis jujur abe kader kulhu cap berkat. Iya semono ga alhamdulillah masih kebagian kulhu. Lu benjang sing arane Quran iku bisa dadi syafaat. Quran bisa nyafaati. Jadi syafaat bukan hanya nabi saja, Quran juga benjang bisa nyafaati. Lapa ya Quran sing diapalaken ning kita ku benjang bisa nyafaati kita. Ana hadis ya bahkan ning hadis mah surat Tabarok. Ya kan? Ana wong apal surat Tabarok donge waya manjing raka arep dikwadik ning malaikat surat Tabarok ndongol stop malaikat. Lapa kenal beli karo kita. Dong malaikat wa ya weruh sapa Tabarok. Sapa Tabarok surate Gusti Allah. Terus bakal ngebuk bocakin ngebuk kita. Bocakin ke karepe dhewek bagian karepe dhewek yang bocakin ku apal ning kitaku. Dadi kitane ana ning jero bocakin. Dadi bakal ngampleng bocakin ya kitane dikedik ke kampleng. Dadi aja di kamar bisa. Dong malaikat kan sesuai dengan protap bae wis. Ora bisa debat-debat ngomong. Ya kan perintahnya kampleng. Tapi Tabarok ya wis kok dikit. Apa? Pengadilan yang paling hebat. Ayo ngadep Gusti Allah. Akhirnya Tabarok ngadep Gusti Allah. Gusti kula surate sampean. Terus arep digedik ning malaikat. Baka kita beli bisa nulungi wong kien ki Gusti wis Gusti apusen bae kita sing Quran. Wis aja ada di surat-suratan maning. Akhirnya apa jari Gusti Allah? Malaikat aja wani gebuk bocakin. Selamat. Sebokat be tekang kulhu kedik di kaki. Wah tekang kano arpan bet kulhunin dongol. Sering waca kita. Kenapa? Karena sering dundang talil bocakin. Kulhune petang-tang peteng-teng ngadepan yang malaikat tenang wah. Pegagan segoblok-goblok wong pegagan kulhu mapal iya beli. Ya, ana sing ora apal kulhu langkong pegagan apal kabeh. Siapa tahu ning surat Al-Ikhlas beli weruh. Apal beli jawa surat Al-Ikhlas ora bisa disuruh. Al-Ikhlas beli bisa. Bisane apa? Kulhu kita. Al-Ikhlas beli bisane kulhu kita mah. Ya mana ya karena ora weruh yen kulhu iku surat Al-Ikhlas. Dadi singkanane ki jejeg Islamku. Kabeh wong Islam saalam dunya diperintah ning Allah Subhanahu wa taala kongkon nglakoni salat sadina sawengi kuping 5 singkanane. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya singkanane. Begitu tekan kene ya mbuyung ana sing kedumane setahun sepisan sembayang. Ya. Ana sing seminggu sepisan. Ndongole aku bakal Jumat. Ana singgal dina ka magribe bae kepoko ngater anake ngaji kunku isae membung endi rambut sakit. Ana wonge kening kene weruh kita kedodoke lebantiku. Ya wonge mat ngomong makanan ketap-ketip weruhan bae cek ustad gitu ora. Ya paham wae ning potongan-potongan makanan. Dia semono gawis alhamdulillah. Lu kenapa jangan karena wong baka pernah sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala. Baka wong ilok sujud ning Gusti Allah maka wong mau duwe kemungkinan manjing swarga. Wis amine be dikit sing gampang manjinge kader sing angel. Aku enak temen jekang manjing swarga. Wong gampang temen baka sujud be anak kemungkinan iya. Kenapa? Karena Allah tidak akan menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Wong blebet wong kene ilok sujud, tenang.
Ya adapun konene dikupyak dikit ya prevensi ora. Ya jabongkan karepe dhewe. Makane urusane baka urusan sujud, baka urusan ibadah, baka urusan gawe bagus, maka ajailok engko grutuk. Duh, yang kadang-kadang menusa pengen ngelakoni kebagusan ku engko lah kitane masih kaya kene. Ya, tak tawani umroh ayo Kang umroh ya Kang, harapan umroh ko yang reange masih kaya kene. Terus sirane pengennya kaya ngapa? Lo maksudnya baka sampeyan duwe kepengenan bagus, jangan pernah tunda keinginan itu. Begitu ning ati pengen ngelakoni sholat, gaki mangkat Bang Tajuk, gaki mangkat Bang masjid. Ya tapi jekang masar yang sembayang reange masih kayak kenen masih mabok bae. Terus urusannya apa? Duh, lo apa bakal wong sembayang kusira mainnya kudu mari dikit mainnya maboke mari terus sore ilok joget-jogetan terus kesuwen keburu modar sih lagi. Dadi baka pengen gawe bagus, baka pengen ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Aja ngenteni bener dikit, sekali sembahyang bedik. Oke, kita ngomong makanya kau nanti dipelintir, ko cek Kiai Hasan Wahyudin mah oli je main kah? La ilah. Kiai Hasan Wahyudin mah main oli je mabok oli. Kapan yang ngomong makonon kusut? Kita mau ngomong sih masih mabok masih main ya kun mau urusan ira karo malaya keturusan sembayang masih jen maning. Jadi usah mabok harapan main urusan ira kun mah. Lah buaya sujud mah sujud dah. Oke, kita ngomong makan gue main gaji oli. Mabok oli. Kapan kita ngomong oliku? Loh, ya bakal main aja takon ning kiai, aja takon ning ustad. Takon sing main nih. Orang ngerasa bener ora apa bocah kunkunganan. Enggak. Ya bakal lagi main kau dodok sila ora kana. Terus nggo peke kartu ketap ketip ya. Arep buang kartu ku mikir beli. Mikir kan sampai kartu di meki kabeh ki endi sing dibuang gerang. Hari buang papat loro telu durung metukin ki ora. Ya, iya buang raja durung ana sing ngetris masalahe mah. Iya kan? Miskin bae buange 10 plak begitu pluk apa ngomongnya plak ada salah orang buang yuk kenapa dheweke duwe sanga 10 di bu ada salah wis maning ora ya mikir maning buang maning plak ada salah enggal buang ngomong salah bae bareng wae buang terakhir begitu plak langsung sikat nutup kerep apa jare gak salah yang ya kayak kita sing kaduan gue enak orang ngomong ya bah si dudu buange sing si awit dodok gawi salah dikaku iya aja takon mustad aja takon kiai main haram tak belum jelas pun mah ya yang sing mainnya ben ngaku salah sih aja maning kun ustad lu maksudnya aja kan hari kita memain mabok dan lain sebagainya itu kapasitasnya kemaksiatan itu apa pelanggaran. Adapun sujud maring Allah Subhanahu wa taala itu adalah identitas. Awas bedakaken endi identitas endi pelanggaran. Identitas sampeyan sebagai penduduk Pegagan. Apa identitasnya? KTP karo kakak. Wis duwe kakak, wis duwe KTP berarti wis duwe identitas. Terus mangkat Cirebon numpak motor beli nganggo helm tangkep polisi beli semono duwe kakane ku ya kenapa beda kian mah identitas kian mah pelanggaran dicoret beli KTP nek beli iya kan apa mari dari penduduk Pegagan ya karena ditangkap polisi ora masih sebagai penduduk Pegagan. Adapun karo polisi ya ning konone salah orang nganggo helm beli duwe SIM silakan urus sendiri pelang. Adapun identitas mah beda maning hari sujud mah identitas jadi buktikan dulu identitas kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun kamu melanggar urusannya beda maning ana catetane dewek. Jadi
aja ngenteni bener dikit wis kari nyungsep be dikit. Wong bene aja Mang Tajuk kan jakang kita kan kudu bisa jampine niate aja diangel-angel. Sing penting teka Mang Tajuk, teka Mang masjid. Niate, yes niate wis serep-sirep sedakep jampine reang pujare wong ning ngarep sedakep grege. Ngarep ngadeg kari ngadeg, ngarep ruku kari ruku, ngarep sujud kari sujud. Loh, percuma saja sholat, enggak ada kata percuma bakal wis nglakoni. Hati-hati ke omongan. Yo sholat itu harus ya ning kono sing wis jejegin menembe. Ya dadi sing akeh maklume sampeyan sing lawas ya. Yo yang Mang Tajuk nembe gelem sembayang ku kepokon nang rame, ya kan trawe. Ya. Bakal wong nembe sreg wa Allahu Akbar ku ndas ki masih celingak, celinguk. Allahu Akbar ana wong liwat ya celinguk. Liwat mana celingu ya sedina rong dina akhirnya bature ngomong sembayang wajah celingak celinguk baik sira apa sih ya bakal sembayang celingak celinguk baik aku batal sembayang akhirnya karena sembayangnya sholatnya pengen bener sukikine celingak celinguk beli wis meneng Allah ya paling matanya be ploro ya ora ya. Ya Allah, Akbar plorok lala dautek. Sawai mah bareng karo kita mau. Kita mah tek asing mau kagemene kun sing ngendi dikit ora kun. Bari pendelik. Iya kan? Lah ya iya yang kadang-kadang sampean sok hebat oh percuma saja salat kalau tidak khusyuk sing penting nglakoni dikit. Khusyuk kader potongan-potongan kun khusyuk sing ngendi. Ya ora lagi ngerendakaken Mbak yang modele kita-kitaan khusus model sing endi ora Allahu Akbar lada sambel durung ditutup kita iya mekonon sambel kelingan kunci kelingan duit iya nyelapaken duit kening cok kita ketemu beli kan kadang iya makan jadi sing penting lakon ada dikit adapun hebat yang kau bakal bari jalan bakal wis lawas bokat rada mending ngadege mending ruko mending wis ora celingak celinguk bengen mak celingak celinguk kowe mari ana bocah dolanan terutama sing kuplukan yo bakal wong lanang waran guyon ku sing gawe cilik tekang tua wah ya lah iya bakal wong lanang memang hobine wong lanang secara ilmu psikologi wong lanang ku hobine guyonan dolanan makanya kenang apa wong lanang seneng ning sawah enak sih dolanan dut kau kacak jadi bakal wong lanang tekang tua dolanan beli kaya wong wadon mari dolanane kenapa aja kang wong wadon dolanane mari karena dolanan bengene dadi kenyataan kabeh serak wong wadon bengen lagi cilik dolanane apa dikako masak-masakan sekine masak beneran dong ayo wong wadon dolanane apa anak-anakan sekine nganak beneran jadi wong wadon dolanan bengene ku dadi kenyataan kabeh sakane gebliki yang dolanan serius bebengene ya lah bakal wong lanang mah dolanan ku sing awit cilik tekang tua dulu tekang sembayang ning masjid dia guyon bature teka sembayang wayahe tahiyat sikile nyeladak sijine ayo iya beli makane sempurna kabeh wong pengen ibadahe sempurna tapi ya kesempurnaan itu berjalan dari tidak sempurna jangan harap nembe sembayang terus langsung ketemu karo Gusti kunila kepegawaian temen Gusti Allah nemoni wong anyaran yang sing lawas-lawas bedurung ketemu ya lah ya iya jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan suami jangan berpikir perfect dulu ya jangan harap ibadah kita langsung jos wis gelem nglakoni beka alhamdulillah dadi yang dadi baka urusan salat yang paling pertama dan utama apa lakonana dikit ya kok bakal bisa ngelakoni engkau kah apa aja kang
Wis ora kudu kanda main, ora kudu kanda mabok. Kenapa? Wong bakal salat sujude kendo maksiate. Bakal kencang maksiate kendo sujude. Ha, sampeyan wis mulai kenceng sujude, jamaah terus, 5 waktu ning Tanjung, ana wong tahlilan meluan, ana jamiahan meluan, gal dina sarungan kublukan, wayahan arak-arakan maning wani joget ngarepe. Lah ya kedri ya, blenakan ra ngarep joget kaget. Iya kan? Lah ya iya, jadi wis kencengaken bae dikit sujude. Adapun kono masih mabok masih main urusan ira karo malaikat kuno. Loh, lebak urusan karo Gusti Allah mas sujud. Jadi jangan harap kamu baik dulu, hebat dulu, daung nglakoni perintah Gusti Allah. Jadi sing penting lakonana dikit. Aja sampai sing orang lakoni bego ngomongnya paduan bae sira maje nglakoni salat gaje kelakuannya masih kayak konon tukaran bae ngumbangi wong bae arane gaje masih mending kita sing beli sembayang la ilaha illallah pucara daedan suwe-suwene aku ora sembayang je mending kita sing ora sembayang mending lebenti tukaran teman-teman sembayang beliku anak-anak kene sing ngomong ngonon dilawan wa porot maning tuman menusa kaya kono ora sembayang ora kedik je mending kita mending lebanti priwen gak masih mending wong kang lakoni salat lho semono tukaran ngrasani bakal sembayang dosane dihapus maning mbayang subuh alhamdulillah pragat subuh metu tuku sarapan kono ora biasane ora ya wae tekang ngadol sarapan keblado sana maning sing tak tuku apa jeko je tuku soto engko wong lanang tanggani aja menti ora tuku sarapan embo je wis ora memang sama tua isin ndak utange dong kita beli nyaur hari urusan utang mako sialot nyaur aku hari jalan-jalan mah ya ka tanggani ora ya suwe ora dadine katuku sarapan kok ora yang ngandakaken tanggane sih ora ya iya esuk pragat sembayang subuh wis ngrasani wong tekang ngumbang-ngumbangi anake nyewoti lakine Allahu Akbar zuhur ya Allah zuhur alhamdulillah tangi sembayang Allahu Akbar dosa meh suka sing ngawit tuku sarapan ngumbangi anak ngumbangi laki core ya adapun tes luhur terus ngerasani maning ya kantor pegawian ya orang mau konon iya tes luhur ngerasani maning wayai asar coret mending bae bareng kun sembayang beli ngerasanani teman-teman nyoreti sing ngendi ku celat tuke mending kita ya rada edan bocah ya tadinya kan priwen gak tetap masih mending wong kang lakoni loh kenapa karena kejahatan keblesakan kemaksiatan itu bisa dihapus dengan kebaikan jare siapa yang jelas ittaqullaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'ah al hasanah wadiya ning Gusti Allah ning ngendi bae anane terus wa atbi'is sayyi'ah al hasanah ikuti perbuatan jahatmu dengan kebaikan tamhuha karena kebaikan itu bisa menghapus kejahatan sepira jahate sampean bengen ya kata jahate sampean kan bengen ora ya isuk iki kan durung ora dikaki durung kan kono ora sing arane jahat kok bengen blesak kok bengen beli sembayang kok sukiki kan durung tentu di kaki nah kan konon maksudnya aja Kang seberapapun jahatmu masa lalu ketika kamu hentikan hari ini berganti dengan kebaikan maka kejelekanmu akan terhapus semuanya masa aja Kang sok bokat beli ngantol emang ada pengennya zamannya siapa zamannya Nabi ana Sayyidina Umar Sayyidina Umar ku sapa bengene preman pasarukan galdinan joto si wong bae apa preman kene durung sepira bakar Sayyidina Umar
Umar mau wis pegel jagate panas wong dicandak diedek nyet soek brebet terus ngecek wae. Bayangin. Umar tapi begitu ketemu karo Kanjeng Nabi tobat ning ngadepane Kanjeng Nabi meluan ning Kanjeng Nabi mancing ajaran agama Islam terus seluruh kejahatan Umar hapus rok wani beli blesak-blesak akan Sayyidina Umar bakal beli kropok nggal wong ukurane iya kan ya kun maju zamane Nabi oke tanda jawab ya siapa kita duwe Sunan Kalijaga siapa Sunan Kalijaga Brandal Lokajaya pirang manusia sing wis digerel ning Sunan Kalijaga ribut das Sunan Kalijaga mah 99 njejegna siji maning iya main tepas-tepas bae tapi begitu tobat ning ngadepane Sunan Bonang terus mancing ajaran agama Islam menyebarkan kebaikan ayo serok wani belim blesak-blesakaken Sunan Kalijaga ngomong Sunan Kalijaga wali sanga itu adalah wali sesat wali setan bakal beli keropok ukurannya ning PWI hati-hati PWI main gerutuk-gerutuk bah beli cocok gerutuk. Loh kenapa? Karena kin zaman gerudukan, zaman yang kun wong biasa, wakili rakyat beti geruduk nang beli cocok. Iya, bakal wis beli cocok geruduk sekian mah. Makanya kita dewek hati-hati orang melang digeruduk barang. Ya tapi tenang lah kita balani ake anak ansor anak banser. Lah ya iya, jadi ini digeruduk kan ngomongnya karepe dewek ngarani wong jebalane iblis. Siapa be kesesak wah wetengku. Maka ngomongin ini mic live streaming pisan ora. Ya kita mau beli lah malah tak ngomong iblis ku ngakak ku wong kuning kita mah. Ya karena duwe cara kan mokono ora ya. Lah ya iya moyoki wong bakal pinter malah mangsangara sewot malah gemuyuk. Kok bisa aja Kang ya sing penting cerdas deh beda wong ya. Lah ya. Lah Sunan Kalijaga ya sok siapa sing beli urus Sunan Kalijaga tapi begitu tobat ning ngadepan yang Allah subhanahu ning ngadepane Sunan Bonang mancing ajaran agama Allah Subhanahu wa taala terus ngibadah temenan nyebarakan ajaran agama Islam kebaikan akhirnya udah nggak ada cerita jahatnya Sunan Kalijaga itu bokat sampean wong pegakan namanya wis rusak ning pegakan ndang-dangane gampang serok bener mayanga sing sering sedekah bagi-bagi serok nyalon aku dadi ukurannya kak. Ya laba ya karena sing arane manusia laba al insanu abdul ihsan sing arane manusia ngaula ning kebaikan bakal sampeane baik serok dikongkon apa begen nurut ngesuk-esuk ngopi durung-durung semene ngopi nih karo kita ngopi barengan ana udude langka ke udude kawa mana serok nggal dina model kaya konen nurut beli dikongkone aja kongkon apa-apa kon nyemplung ning kalian kan nurut bocah konko berarti kan murah regane manusia iya kan dengan kebaikan saja orang mengatakan itu baik lu tapi kenapa ketika munduk-munduk karo kiai di biang feodal bawahan yang atasan sampai nunggu mobil dibukakan lawange ngomongnya apa profesional. Jadi bakal bawahan karo atasan profesional. Jadi bakal santri karo kiai feodal kan. Loh, ya sing ngarane santri. Loh, murid di tangan gurunya kal mayyit biyadil ghasil. Lir kaya dene mayit ning tangane lebih serok karep diapakaken. Loh, ya kula dewek mekonon je prinsipe. Begitu kiai ne kula ngomong Wahyudin mari ceramai, mari mangsa burung. Terus ya wis ning omah bae. Barangkin makongkon terus bae lanjut jorah ya wis lanjut kita nih kak ya bakal kula apa jari kiai ini kula jari kiai ini mudun wis aja ceramah lah wis stop bagian daftaran kebak nganing kak yang jari kiai ini mandek ya lu ya kenapa ini saja maning gue nembe kongkon mandek taro endase kita kanggo dadi pancatan saya siap lu itu sifat santri terhadap kiai yes, disalahkan sok nggak apa-apa saya dibilang otaknya nol juga nggak apa-apa asal kalau saya dengan guru saya seperti itu ya kenapa ya karena kula lan panjenengan sami ditodokaken dalan selamat sing siapa sing guru sing para
kiai, sing para wali. Ya waktu kini lagi habis-habisan ya. Kado hari santri nasional ngebruke pondok pesantren 150 tahun daun gebruk sepisan padahal sing 150 tahun didik wong beli dideleng-deleng acan tak pada yakin nembing gebruk gue gerander padahal negara kuara ilok melu-melu bahkan yang pesantren iya membantu sote bakal kelingan arep pencalonan nggak dibantu biasane iya iya bakal sing ngarane pondok orang ning endi orang endi misalkan bahkan yang pedesaan gawe pondok pesantren gawe madrasah la yamutu wa la yahya tidak bermutu dan kurang biaya iya lah kasing bantu jeyongan ka iya kan lah ya iya wong sing arane pondok pesantren ku ngadeg dewek sedurunge anak Indonesia wis jalan pendidikan bahkan bakal pengen wuru pendidikan si kayak Kanjeng Nabi ya ning pondok nggak ada kelas-kelasan. Duh, ya bahkan yang pondok sing ngaranin didikku sing ngawit esuk tekang esuk 24 jam itu pendidikan turu juga mendidik makan juga mendidik priwen carane dadi wong sengsara sok mangane paduan bae iya kan lawe paduan bae ya Allah janake kita lah yang kun didik supaya apa bakal wong dilatih melarat besok gede melarat kaget beli karena wis biasa Serok lamun dilatih enak. Wah ya tua gejret, stres rok ukurannya. Iya kan? Lu sing ake wong stresku, sing sugi melarat apa sing melarat angger melarat? Sugi melarat. Dika mau orang stres ora apa orang melarat? Wis lawas ora dadi wong melarat teh. Oli 2 tahun. Luwih 40 tahun bos berarti profesional melarat iya kan lo terus ora stres ora apa malah ngakak bae jebeng ikine iya kan lo orang yang punya kemungkinan stres iku sapa mau nesugi gejret sok nyalon dewan tok AB sawan tok mobil entok iya kan stres beli awan-awan nganggo jas dasian beli serwalan nggawa baterai cara corot waya beduk gua iya lah iya tiga stres beli Pak bul biasa Pak kalau gemuyu Pak bengikin kok lu kenapa yang bakal dititeni yang ternyata urip sing akeh bahagiane ku wong melarat jagat udan angin sawah banjir kabeh beli bisa ditanduri beli bisa tebar sok delengen sing putek ku wong melarat ta wong sugih wong melarat ta wong sugih wong sugih, wong melarat ngutek ya apa banjir terus ya lo sore duwe sawah ora apa kader kita. Adem beli Pak. Aduh, yang bene cekang mangan ana majikan karibon bae. Ya bloli je ngali akeh sejene kader ka. Ngurip sing paling bebas ya wong melarat iku. Ya ble. Makane tenang Pak. Yang sing aran melarat beli ngara bangkrut seumur-umur ka. Anak beli serok wong melarat bangkrut serok laka berarti wong hebat ku ya wong melarat lo kenapa karena wong melarat iku wong sing arepan sugi bener beli bakal wong sugi arepan nah dika pengen milih dadi wong Arab sugi arep melarat ya wis melarat dikit ora Loh, ya kenapa? Yang karena pada akhirnya sugi ya melarat yang pada bae sing sugi parine tontonan yang mangane anggar sepiring kan. Ya rene pada bakar dika ya ya. Lah ya orang tok seton ora apa sedina bocakan ka. Lah ya iya alhamdulillah kader bakal urusan mangan ora kacek kapira apa maning nginung. Sugi ya kayak ngapa ya tenan lemang kan ya wong bengen uripe santai be ya kenapa nggak pernah memandang hebat orang lain bahkan seorang raja pernah diledekin sampian raja ya kader ora kaca kapira karo kita maksudnya apa lamun sampean bapak raja kesasar ning tengah padang pasir rong dina rong bengi ora uli banyu terus wani beli tuku banyu akuane kita urupan karo kerajaane sampean lho kenapa sampeyan duwe kerajaan beli duwe banyu mati jadi wani beli urupan kerajaannya karo banyu segelas
Wani beli. Wani, ini tak tuku banyu nih asal kita nih. Terus ya untuk apa berbangga dengan sesuatu yang harganya tidak sebanding dengan segelas minuman? Konon wah pikiran wong melarat konon kok. Tapi jangan pernah bangga dengan apapun, setinggi apapun. Posisimu itu enggak sejauh dari satu teguk minuman. Makanya tenang wah kader sing sugih mangan ya sepiring iku. Ya. Aduh malah bakal sing sugih mangan rewel. Yang Gusti Allah aku paham wah bakal didadekaken ning Gusti Allah wong melarat dipai perangkat hidupku, perangkat melarat wah. Lamun cangkem ya cangkem melarat. Ya kan? Iya jare basane wong tua mah cangkem pawon, gulu-gulu bengawan, weteng-weteng segara. Loh, maksudnya srok bakane wong melarat laka braja tu mamah. Apa bae gelep. Ya kan waya korban ana sing takon Ustadz yang baik itu korban itu pakai kambing apa pakai sapi? Ya kambing. Loh, masa jangan sapi kan dia bagian sapi banyak memang bagusnya kambing. Maksudnya bakal sapi lebih baik. Ya apa sih susahnya Jibril ngganteni Ismail karo sapi? Kenapa ganti karo wedhus? Ya karena kambing itu daging terbaik. Ya tapi jekang ning desane kula ku akeh wong sing ora mangan daging wedhus, aja mikire berarti sugih kunku. Bakal wong wis ora mangan daging wedhus berarti sugih. Wong melarat lah urusan arep wedhus ora sapi sing penting daging. Iya beli. Srok sate wedhus 20 sintik ya ora iya wong melarat mah. Kerasa beli ora biasa bae. Manajer 20 maning ya ayo ya kita mah. Iya kan? Lah ya iya. Maka wong melarat itu apa begelep. Wong sugih mangan camat cimit. Pengen rada akeh kudu tuku obat nafsu makan. Iya beli. Wong melarat ana nafsu makane beli. Lah kan nafsu makane rong eblek pragat. Sak bakal urusan mangan masih enak mangane wong melarat. Ya. Ngodur lawu pedek karo sambel terasi dikecak wis kratak krutuk mangan yang pinggir galang prakat atap alhamdulillah macul maning capok maning ya bareng wong sugih mangan camat cimi tarep ngraweng sate rabine naik maning darahe ku konenekku ya lah ya iya geser wedang manis gula darah durung mudun acan wis ngemek kuwen. Iya kan? Beli sida maning. Sayuran asemurat. Akhire panganan semeja sing dipangan sega dicedok namung secentong. Iya. Yo begitu perakat sing mowol bujang itu. Nang waku wong ngeneng sing melarat dikit kinarang wae. Lah supaya jangan pernah takut. Sing penting gelem sujud maring Allah Subhanahu wa taala. Sugih melarat kader ora kacekapira. Sing sugih mangan mung semono sing melarat ya. Semono yang bene cekang wong sugih majentok delongaken aku jenak jam tes mangan ana cuci mulut ana anggur ana kita mah jae wong melarat pengen cuci mulut anggur baya beli kuat disiram melarat ngangkal yongan ka. Melarat pengen cuci mulut anggur kedik ya sing gratis bi anak resem mana ciplukan ka. Angel yo ngake panganan gratis sing disediakaken ning Gusti. Oh, wong sugih kuat tuku pete, sira beli kuat tuku pete ana dembara kader ka. Lu apa yang tidak Allah sediakan? Wong sugih manganekan kita wong melarat manganekan. Ora kace kapira wah bakal wis metu mengesor mah kader ka. Iya kader bedane mung sekilan kader ka. Sing cangkem tekang ngorokan. Wong sugih mangani daging bae akhire wayahe buang air susah. Iya kan? Cari obat berserat ana pegeta namung wong melarat ora susah mengapotek ajar kenjer ben jelaras wis. Serat sing paling hebat ya laka maning kenjer. Saking hebatnya serat iloke beli kegulung kok. Wong wayem buange ning empang lele ora lelo blem
woro blembab waya blem lelem dongok masing gantung sih. Ya, dadi baka wong wis gelem sujud maring Allah Subhanahu wa taala uripe adem, uripe ayem, uripe tentrem. Kenapa? Karena kabeh wis diatur maring Gusti. Dadi kita manusia tinggal kari jalanaken wayahe derep-derepa, wayahe dagang-dagang, waya sembayang. Waya derep mangkat derep, waya dagang mangkat dagang, waya sembayang ora iya ora wong kanak-kanak. Iya, dadi jakang wis kari jalanaken. Ya mbayange sing salot, menggawene sing salot, wiridane sing salot, tahajud. Ya tapi jakang wong gawe bener ku jakang blenak. Sakit. Sangat menyakitkan kalau kita berbuat baik terus parang sana bakal berbuat jahat beli pegel kan pada baik Pak. Duh pada baik yuk yang rumusnya jelas ku jelas intakono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun ai lempeng bae Pak. Tiwas kita ning kene tek lagu-lagu niruan kiro mau tiwas tekendot on jawab Allah rongokaken bakal lagune geol maning si jawabannya ulangi intakono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Sedep borakin mah. Intakunu ta'lamun, kalau kamu ngerasakaken blenak, ngerasakaken larang, ngerasakaken pegel nalikane gawe kebagusan, jalanaken perintah Gusti Allah. Terus fa innahum, mereka yang melakukan kejahatan pun sama. Pada baik. Hampian sembayang 5 waktu kukang ja pegel kangelan. Terus apane perangsane bakal mabok bae beli pegel tah. Pada baik. Buktinya wayang arak beli kuat ya saking pegel orang kan. Iya beli. Lah ya iya. Sing ngarane tahajud gue enak ta blenak. Blenak. Bengi-bengi kudu tangi. Wang kajagate atis, ngericek bae, cibuke pecah pisan. Wis ya perhatiin banget ya. Tapi karena pengen para karo Gusti Allah ya Allah tak paksa aja kang mau bengi mah bagen jagat yang ngericek bae gak kita tangi beli wudu malah tak adusi sekalian tuman ja awakku ja raya iya tak belane aja kita ngadep karo Gusti Allah peragat adus banyu wudu terus nganggo klambi mukena terus nggelar sajadah Allahu Akbar wah hebat banget dia kan lah terus apa perangsane bakal maling ayam ku beli tangi bengi tah tangi bengi beli maling ayam pada bae tangi bengi. Lu terus ya Kang. Lah iya sampean mah apa tangi bengi mancing jero rumah bakal maling ayam? Metu sing omah, mider pegagan malahan. Ngelatih kandang leban dia yang bagus kau. Handangnya ketemu lebakin ayam bagus kah. Bareng majikannya masih melek, langsung jokot tang ngenteni. Ngenteni dodok ning sor gedang, jagat yang recek dirubung lamuk. Semangat bae bocah kuno. Sing tahajud malam harian sumpah. Mas kacau tahajud apa berarti pegele bae aja gadak gede anggar melarat kayak kene. Wes mari cek kita mah tahajud. Ana wonge kening kene gitu. Teka bengi kene. Tahajud mari anune mari oh berarti pegele bae aja anggar melarat bae kita sembayang gadak gede Cirebon kancak uncuk ki cuma kene iki. Mari wis kita mah. Iya. Terus delengen sing lakoni kebagusan gampang putus asane maling ayam sampai sekian operasi bae bocah kan nggal bengi beli mandek ngapa sing gawe jahat semono semangat teh sampean sing gawe bagus malah kandho ya
Ya pemaning kita sing jekang sing dadi ketua jamiahan je wong-wong ku jemateke macem-macem pengene mekene dadi ketua jamiahan ku angel. Terus apa prangsane bakal dadi ketua narkoba beli angel? Pada bae ngatur anak buah malah priben carane aja ditangkap polisi. Iya. Jadi apapun yang kamu lakukan resikonya sama. Lo terus beruntung kula lan panjenengan sami yang melakukan kebaikan. Makanya aja wedi-wedi aja melang. Risiko-risikonya pada apa jadi ketua jamiah paling selentingan omongan orang ketuanya kian mau patungan baik sira jamiah ana seragam kian ketua jamiah kan medial betong ya Allah kita tiwas usaha temenan bagaimana memajukan jamiah akhirnya ngomong konon akhirnya geletak wis marian ketua apa yakinin gampang mungkes ya maksudnya jangan pernah takut. Omongane wong menengah angger diomongaken. Bokat beli ngantel serok cacaka turu sebulan masih aneh sing ngandakna beli. Masih apa? Orang metu-metu aku no sekian mah. Nah, kakian utang kuis. Aja wedi diomongaken ning. Loh, yo aja maning sing arane manusa sing ora sempurna. Ana beli manusa sing sempurna. Orang nana manusia sing sempurna siapa? Gusti delengan Gusti Allah sing paling sempurna baik masih diomong-omong akan golongan gini ya wingi udan orang kan kena kerbiok semana gedene orang ya kan panitia siapa kan sing glendeng Gusti Allah ku priwen kari pengajiane bae udan ayo ya beli lah maksudnya bisa aja maning sing ora sempurnane aja maning tingkatnya kasan wakyudin wakubu ya sing ora sempurna yen beli dikandakaken Gusti Allah sing paling hebat yang dirasani golongan gini kari pengajiannya bae udan ya ana sing glendengkin wayang ora dudani apa dume ana pengajian ta wayangku Lepas itu jangan pernah ya takut untuk diomongin orang aja maningkun kita sing ora sempurna Gusti Allah sing paling sempurna anggar salah nih golongan kun mbujo Gusti Allah ku priwen-priwenan hari kita sing sembayang bae wiridan bae anggar melarat kayak ini hari kan sing ora sembayang tuku motor maning tuku motor ya karena makanya enggak pernah takut jangan pernah takut sing aranane manusia aku ngomong mangsa wuru loh kenapa ya sing aranane manusia man wal insan wa ma wal insal al insanu man kana mahasinuhu masawihi sing arane manusia aja maning ning salahe ning benere angger salah iya serok be bener kaya ngapa ya kan jadi laki eman ning rabine mendibai dibaturi wakawaya masak melu kegerus ya kan waya umba kita sing mepei hebat nggak suami seperti itu hebat jare rabine takon ning emboke serok embo jetempon tes kawinan mau orang dongol sih mepe gabang kita dewek sing mepe aku ayo serok bener beli kayak kononku ayo sepira hebat esok Kiai dibaiat wis kiai sampeyan bae sing dadi imam ning masjid ngimami 5 waktu kesepakatan bersama ya wis ayo jare kiai ini akhirnya kiai ngimami subuh ngimami zuhur ngimami asar maghrib isya 5 waktu beli pernah cowong 3 tahun lawase istiqomah hebat beli hebat jare sing seneng jare sing sengite ya kune istiqomah tamong gentenan jadi nelaka generasi penerusku sing tuane beli gelem ngalai cekun ya itulah manusia sehebat apapun dirimu pasti ada salahnya makanya aja melang-melang salah jadi sekali nyung sebab dikit mbayang dikit loh maksudnya aja sampai disung sebaken siraki mending be nyung seb dewek maya bakal disung sebaken loh maksudnya Allah bisa bae nyung sebaken sampean Gusti Allah bakal lon-lonan beli bisa dipaksa sampean nyebut Gusti Allah beli nyebut bisa dipaksa nih Gusti Allah kongkon nyebut je priwen je carane Gusti Allah maksa kongkon menusa nyebut orang ngel Gusti Allah maksa sampean nyebut lagi motoran kori di candak setiri gembok na mengkalen ayo serok beli nyebut
Begitu kowe oblo telat wis kekebur sirane. Ayo, aluk nyebut sukarela apa nyebut dipaksa? Aluk nyungsep sukarela apa disungsebaken? Lah ya kader pilihan kula lan panjenengan sami. Lah maksudnya orang lain tidak bisa mempengaruhi dirimu. Siapa yang bisa merubah itu dirimu sendiri. Sampeyan arep dadi wong bagus, kanggo sapa cek kanggo awake sampeyan. Loh, ya kita mah kader kebalik entes gin gawa. Iya ora ya? Iya sampean musik kita mah tempo diomongi Kang Wahyudin musik kita harapan Marian sama terus dadi wong baik, terus dadi wong bener. Kanggo sapa? Kanggo awake dhewe. Beleje kita mah arep tak tutugaken nang los. Kader dubek-ubek polisi sira dewek sing sengsara, sira dewek yang membayaran nang rejejeg kader. Iya tadi iya tugasnya kila sekedar ngelingaken. Iya kan? Lah ya iya tak elingaken urip bakal pengen adem, pengen tentrem, pengen Loh kenapa? Lah Kanjeng Nabi dadine sujud musyiron ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Derajate Kanjeng Nabi diangkat di atas seluruh makhluk di alam dunia. Kenapa? Karena sujude. Bakal wong gelem sujud ning Gusti Allah bakal diangkat derajate dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane Kanjeng Nabi duwe sifat aziz. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz. Aja disambung mengalaihi. Kenapa? Alaihi ne menganitum. Jadi sifat dasar Kanjeng Nabi aziz, terhormat, berwibawa. Loh asli beli digawe-gawe. Ngana wong pengen wibawa digawe-gawe. Ya kan? Saking pengen wibawanya kan digawe-gawe, sorbane diselempetaken meneh. Gobloke rada jeblos lah. Kok bakal dodok bismillahirrahmanirrahim. Kaget astagfirullah. Masya Allah. Ya ana ora sing mokonon kok. Ya kon kan terhormat digawe. Lu hari Kanjeng Nabi wis gawang. Ya wis kaya kiai-kiai ning kene wis lho. Bakal kiai sing wis lawas wis santai bae uripku. Mangkat ngaji ya sorbanan beli apa kubluk ya terselap wis. Iya kan? Yang wis lawas dadi kiai ini. Serok sing anyar delongan. Sorban kudu lempeng. Bakal dodok mungkin. Deheme. Ya, stiteni bewa kiai sing wis lawas karo kiai anyar-anyaran delongan. Ya sing wis lawas ngimamnya biasa Allahu Akbar. Kiai donga kiai ya wis Allahumma sholli alaihi wasallam. Prakat 5 menit. Surok sing anyaran. Ustaz donga Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa sampai pegel ngrokokane. Ya kan derdongan delung dina mayit setengah jam beli prakat coba. Donga diwacani kabeh donga selamat, donga akasa, donga udan diwaca coba. Biar supaya pada weruh gue ustad gitu loh banyak hafal doa. Ya padahal gawe sengkel beli ora sing amine iki ora. Ya iya amin ku ya ora pegel sote sedih lari setengah jam serok jare sapa mengkenen bae ku. Amin ora prakat. Arep protes angel ngiringane amin sira ngantuk bae kongkon amin. Iya protes keder ora ya paling sining jaba sing pujare porete woi amin woi amin ya nang ora prakat iku ya akhirnya perkara kang bagus dadi gelendengan. Kenapa? Ya karena gawane beli bener. Sing diwaca Abdul dzikri taqarruban ilallahi fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Maka 10, 20, 21 gelis 1000 wacane. Ya klesi dan wong tahlil ku ya balik nglendeng kader sutone ora sepira. Sewo jesira ilowloe.
perkara kang bagus dadi gelendengane lu kan apa gawane beli bener. Makanya zaman sekinake wong kewedian sholawat. Duh, masa sekarang wong kewedian sholawat? Iya. Masa dong kene pada seneng kabeh do, seneng-seneng jare sapa. Wis seneng sote bakal sholawatan dheweke, bakal serok sing sholawatan mobil. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin abibillah mobilnya masih ningkana lawang wis nutup kabeh menak. Iya ya kada tutukannya mangga bapak mangga ibu kula nyuwun sepinten duka sepinten kula tampi sedekah krep sesuatu yang baik pun kalau bawanya enggak baik bisa jadi omongannya menusa makane aja manikun sing ora baike sing baike bangger nggo glendengan mbayang bae dilele aja ngrongokkan omongane wong kepegel dewek dadi ya wis sujud supaya selamat aja dengak uripmu dadi nek mlaku beli selamat kunang dengak bae mlaku melaku sing parak bahkan dengak belai apa maning urip sing dawat terus beli sujud serok bakal beli kedublak ukurane ka melaku dadine kejeblos kesandung kepleset kepleso kenapa dengak serok ndeluk weru ala tembelek iya lah ya iya makanya manusia kudune ndeluk lu bahkan dengak kuatake iblis. Cih. Lah iblis kan dengak beli gelem sujud terbuat dari api. Weru geni ilok ndeleng geni titeni ana beli murube geni sing deluk. Dengak kabeh. Makanya sing dengak-dengak Gus mang sepedaha. Ya. Makanya wong tua kula lan panjenengan sami wasiat ning anak putu kongkon dadi geni ta kongkon dadi pari. Kongkon kaya nang nok bokat besuk gede kelawon-lawon uripa delengen pari. Ya, beru pari. Ilok ndeleng pari. Singarane pari bakat tambah tua tambah ndeluk, tambah tua tambah. Nah, lamun ana pari tua-tuan dengak bae. Pari kan jadi kami yang gampang anu nih kayak kita melagi kanda pari lamun ana pari tua-tuan dengak bae berarti gabuk pari kin jawas kanda pari kita ki iya baka pari tua-tua masih dengak berarti pari gabuk pariku umpama sampian wong pegakan nyawa 100 bata diopeni sing awit awal ora tandur prakat tandur di orea ora sampai tekang pada nganak ya kan yang anak dikit ora pari mah terus nganak nembe meteng pari wah dika mau beli niteni wong memeteng dikit terus nganak baka pari nganak dikit terus nah, sejen iya cekang ya iya nembe sadar dika kene kenapa aja ya kenana ilok kenapa aja kang baka pari nganak dikit terus meteng baka uang meteng dikit terus nganak sakane titenana waya nandure kenapa pari nganak dikit terus meteng karena baka nandur pari sing ditancebaken ku bongkot sing sampean mah ditutugaken jeyongan ka kanda pari kita mah ya, jadi diopeni pari mau sampai tekang ijo nganak sampai meteng terus pada meratak ditonggoni suwen-wen orang deluk-deluk pari 100 bataki ndongak kabeh.
Jadi sampeyan sing duwe pari 100 batan dengak kabeh diderepi tadi babat bae kan. Babat bae kang wis ora petha ora apa coba rikunku. Kabuk kabeh namakane. Mbak ketua-tua masih dengak babat wis. Pari di kamar mbabati wong jeyongan ka. Kita malah lagi kanda pari kinki bakat tuan dengak babat wis ora kanggo kinki isi langka kaderka diedek wis anggas kinki anggas iya lah iya tadi bakat tambah tua tambah ndeluk tambah tua tambah ndeluk terus tua-tuan dengak merep jadi apa hebat sote bengen aku sing wedeni yang bakal wis tua diwedeni apaan nih wis bakal lagi nom percaya wis percaya sampai lagi nom awake gede iya kan kene tatu gede gambar ulah kobra lu lagi nom tua kecot dadi cacing ulah kobrane aja belaka-belaka waya putune takon gambar apa aja papandek wonku bagus ya papandek gambar cacingek lah ndarani gambar cacing ning putune Mas Rob kok kobra sote bengen lagi awake gede tato gambar macan ning dada tempo waya tua kayak kucing jemacan karena makan jadi jangan wis gage tobat gage eling mumpung durung kula lan panjenengan sami ninggalaken dunya Allah masih ngupai kesempatan ampian kader menusa luwian kader sembarangan bae lah ya kan beli kekukut di ke waktu 2020 kah kelingan beli 2020 ya ning masjid krokok maning boka tarpadan beli wura innalillahi iya kegawa beli waktu kun bersyukur wah kan sing wis pada kegawa mah beli bisa sujud wis stop sampean dipai kesempatan blegedak bah Kanjeng Nabi aziz itu sangat aziz bukan hanya aziz alaihi ma'anitum siap menanggung apa yang menjadi beban umatnya loh bagaimana tidak menanggung Kanjeng Nabi wis weru golongan kinlaka sing bisa korban begitu Kanjeng Nabi korban sing disembelih loro hadali usrati wa hadali ummati liman lam yudha'i Gusti isun korban wedhu siji kanggo keluargane isun sing siji kanggo umat isun sing beli bisa korban weru Kanjeng Nabi ning golongan kin beli bisa korban wis disembelihaken dikit tenang sakane enggak wis kari siapna plastike wis rama Kanjeng Nabi sudah memprediksi itu aja maning ning apa-apane sampai nalikane Allah dawuh wala sawfa yatika rabbuka fatardo Muhammad pasti kamu akan aku kasih kabar gembira. Apa jawab Gusti Allah? Apa jawab Kanjeng Nabi? Wallahi wala ardo wa wahidun min ummati finnar. Gusti, kita beli bakal seneng, kita beli bakal berak, kita beli bakal bunga. Lamun masih anak umat isun siji be sing nyemplung ning neraka durung seneng gitu. Jadi aja sampai umat isun manjing neraka terus karena Kanjeng Nabi pengen nyelametaken umatnya sujud ning ngadepane Gusti Allah dina kiamat Kanjeng Nabi sujud sampai Gusti Allah dawuh ya Muhammad irfa' rasaka Muhammad angkat kepalamu beli Gusti bakal masih ana umat isun sing manjing neraka delengen Pak terus apa pengennya saya Muhammad kula pengen bisa nulungi umat itu tangi angkat kepalamu tasapa tangia angkat enggase terus sapaatana delengen wa Kanjeng Nabi sampai sujud ning ngadepane Gusti Allah mbelani golongan kini sing blangap delongup wae Kanjeng Nabi sampai sujud ning ngadepane Gusti Allah ngrentes Gusti Allah Gusti kita beli seneng beli bunga bahkan umat isun masih nyemplung ning neraka akhirnya jago jawis Muhammad tangi los tulungana digogoni yaki golongan kin-kin iki paling ka lu siapa teh Kanjeng Nabi ku duduk kanggo wong sing soleh lho hari wong soleh mah masa disapa yang wis bener je kanggo siapa syafaati yaumal qiyamati li ahlil kabair min
ummati syafaati sun benjang ning dina kiamat kanggo sapa? Kanggo sing dosane gede-gede wadak-wadak ya rombongan wis disiapaken ning Kanjeng Nabi alaihi ma'anitum harisun alaikum ya kan menginginkan selalu berkomitmen untuk menjadikan umatnya itu maslahat bil mu'minina raufur rahim itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka ya sangat layak dan sangat pantas kita sebagai umatnya ngeling-eling R.A. Kartini bisa memerdekakan pendidikan perempuan dieling-eling baik ya ya kadragawan wong pira sing dieling-eling kelahirannya ku wong telu. Duh, wong telu aja. Iya. Ya siji Nabi Muhammad, loro Nabi Isa, telu wonge kita beli R.A. Kartini. Iya ora. Kelahiran ibu kita Kartini. Kartini arane siapa? Harum aja Kang. Sing endi sun? Ya karena harum namanya. Berarti harum aja karena namanya. Ana maning sun menusa aku. Iya, jadi jangan ya kenapa yang malaikat iku bisa sujud ning Nabi Adam? Nyujudi siapa? Dudu nyujudi Adam tapi nyujudi Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu Nur Muhammad mancing ning dirine Adam qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis isun dawuh ning para malaikat sujud ning Adam. Kenapa? Nur Muhammad mancing ning Adam kabeh pada sujud. Siapa sing beli gelem sujud? Iblis. Makanya wong sing beli gelem ngormati Nabi berarti balane awas. Anak-anak dasar ya kita mau ngomong kene. Beli main iblis bae. Tapi aja dipelintir. Konene dipelintir maning jare Hasan Wahyudin wong sing beli gelem mulutan ku jebalane iblis beli ngomong makonon kita mah. Wong sing beli gelem ngormati Nabi berarti balane iblis, ngormati. Ya carane mangga. Sesuai dengan kapasitas dan pengene sampeyan ana wong sing ngormati Nabi pengene mulutan mangga. Kita masjid tahlilan bae mangga. Kita mengontokna sedekah bae mangga. Kita mau puasa bae los. Tapi bakal beli gelem ngormati Nabi berarti balane iblis. Jadi jangan malaikat kongkon sujud ning Nur Muhammad. Dah masa iya kita umat beli keling-kelingan acan. Makanya telat-telatan wis mending bulutan alhamdulillah lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Oh non alasannya. Ya barang ame tanggal oli dekaris yo kan. Ya karena antriannya dawa alhamdulillah jadi semulutan makapan baik bisa ya hambuktinya kita benggal sore Juma maca sejarah Nabi markabanan iya kan iya Bapak Roza wa ba'du walam kan sejarahnya Kanjeng Nabi makanya ulang kenapa aja Kang mulutan wacana lagi kampanye berjanji supaya wong pada balik maning seneng maca berjanji ternyata ning berjanji itu sejarahnya hebat ilmune ya kan belajar ilmu saja tuh atau sok belajari berjanji muka ilmuwan hebat ya kan wada'at ummuhu amtal muttalib wa huwa yatufu bihati kalbaniyah fa aqbala musri'an wa nadhara ilaihi wa balagha minas sururi muna wa adkhalahu al-ka'batal gharra wa qama yad'u bi khulusin niyyah wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa ato kun kan tata cara priwe nalikane duwe anak duwe putu Abdul Muthalib ngenteni putu lahiran ku ibadah tawaf jadi bapak tuane Nabi Muhammad mangenteni putu lahir iki tawaf beli kaya bapak tuane Muhammad begagan ngenteni putu lahir kaplean sapa wong sapa Muhammad Rasulullah bapak tuane tawaf ya tufu bihatikal baniya begitu ngrungu putune lahir lembe fa aqbala musri'an wa nadhara ilaihi wa balagha minas sururi muna apa yang dilakukan wa adkhalahul ka'batal gharra wa qama yad'u bi khulusin niyah langsung diangkat digawa dianjingaken mengka'bah terus didongani ya sampeyan bakal duwe anak duwe putu kagak diangkat didongani
Ojo kumna duwe putu diangkat taruh ning nampan, brok, digebrak. Wah. Kan ngalor, kan ngidul. Iya beli. Akhirnya gede nih ngalor ngidul bae. Duwe anak putu didongakaken karo donga Kang bagus kelawan niat Kang ikhlas terus syukuran wa yashkurullahu taala ala ma manna bihi alaihi wa atau syukuran ya wong kene wis umum lah syukuran bakal bayi lahiran bacakan ora ya kon kan bukti syukuran berak duwe anak sampeyan duwe anak sing ora jelas beberake beli kira-kira masa lahire manusia sing paling jelas ora berak-berak kacan ya anak tanggane anake lahiran sing dadi tangga berak beli berak padahal ora jelas ora apa gedene hebat ta beli ganteng beli apa iya ora ya tapi kan sebagai tangga kan berak wajar beli ila terus ketika ana wong berak dengan kelahirannya Kanjeng Nabi terus disalahkaken ki wong stres gini kita berak karo kelahirannya Kanjeng Nabi je salah ana tangga lahir sing ora jelas berak ora apa-apa je iya beli lu ya bareng Kanjeng Nabi lah yo yang Nabi wo ganteng putih moblong langka Nabi blesak pula ceritane yo sunatullah Nabi ku ganteng ya masa Gusti Allah gawe Nabi ireng cilik merkentek berintik dah Nabi capapa urip bisa bahkan Nabi ya ganteng ya Nabi sing terkenal gantengnya siapa Nabi Yusuf sing terkenal ganteng asline kalah ganteng karo Nabi Muhammad gantengannya Nabi Muhammad itu 50% dari penduduk dunia itu gantengnya nih Nabi Muhammad Yusuf kebagian 20 sing 30 dibagi rata salam dunia misalkannya kebeli kebagian sih ngake mah Yusuf 20% semua nu gegere jakat apa maning Nabi Muhammad jadi ganteng Nabi lakas yang blesak Nabi Yusuf bisa nih selamat sing sumurku nang ganteng iya ora ya Nabi Yusuf kan dicemplungaken ning sumur bisane selamat kan anak kabilah kok wong angon wedhus ngelingi ning sumur ning tengah ara-ara sok bayangin sampeyan lagi melaku ning tengah-tengah alas terus nemu sumur ana timbane blong timba waya diangkat ternyata dudu banyu siapa isine Nabi kaget beli serok lamun Yusuf blesak bakal beli dijejak kurane enggak iya serok ya ngangkat timba kina abot temen timba cilik waya dongol ireng berintik jerwele terus serok bakal beli diculakan maning ukurane lu kenapa gak diraweng karena Yusuf ganteng dadi katon wong lamun Yusuf blesak aku terus jebak bae ukurane kok mau begitu dongol ganteng diraweng karena ganteng makanya sunatullah Nabi ganteng laka Nabi blesak Nabi aja ya konene diledek wong Nabi niram aja kaya konon jeblesak ireng berintik Nabi apa cukup akhirnya kan diledekane ning wong Nabi ganteng sing Nabi Adam Idris Sis Nuh Hud Soleh sampai tekang Nabi Muhammad nomor 1 gantengnya ya Kanjeng Nabi ku didongakaken ning bapak tuane ya dongane ya bener lu kaya dongane dika donga ku paduan bae putune beli metu-metu serantal anakan kadal seruntul anakan wong edan sundong apa ngono sing lahir ku anake wong dongane serantal anakan kadal seruntul anakan ya kune anake sapa ya anake dia wis ndongakaken sing bener iya je ya la ilah paingan gedene serantal seruntul wae kok makanya donga kelawan donga Kang bagus sawise didongakaken ya syukuran tapi ning kene wis alhamdulillah bacakan nongko matang puluh bebersing undang ustad dimarhabanaken disebutaken asmane Kanjeng Nabi setangga mubeng melu ngempos bayangin kono penyakit nular saja pun penyakit hitung-hitung imunisasi be ya kan mengenal penyakit orang-orang sekitar ora ya karena bayi kan imunnya tinggi makanya kula lan panjenengan ajarane wong tua ajaran hebat apa maning ajaran agama Islam sapa kang melu datang ajaran yang Allah Subhanahu wa taala dituntun dening Allah Subhanahu wa taala uripe adem uripe ayem uripe
tentrem bagen jagat geratak geruduk ya biasa bae kan sing ribet ya lo seribut kita mau songkong ko baya nah ya enak bengikin wis ngakak-ngakak bae Kang cek kita wis alhamdulillah waya balik butek maning ya resiko nira kader sing ngake utang ya kader ya tapi ya wis alhamdulillah makanya ayo belajar sujud maring Allah Subhanahu wa taala belajar nglakoni salat. Kenapa? Karena bakal pengen mati husnul khotimah gampang Pak. Carane aja Kang. Carane sawise nglakoni kebagusan entenana kebagusan sejene. Sawise sampean nglakoni salat entenana salat sejene. Jadi sampean teu sembayang subuh. Ente subuh ngenteni sembayang luhur. Bari ajak rasa ngentenane disambi bari nyambut gawe. Tujuane siji ngenteni salat luhur. Begitu luhur alhamdulillah pragat duhur ngenteni salat sok lamun uripe sampean mekonan klepek mati berarti mati lagi ngenteni salat husnul khotimah ya siap awas jadi bahkan tersubung kau ngenteni luhur ya daripada nganggur ngenteni luhur ya wis be anak yen terjebak lagi bari ngenteni salat zuhur. Allahu akbar alhamdulillah konon wa kun Allahu akbar la ilaha illallah ketemu luhur bae. Prangsa kita kedurung suwe. Iya. Entes luhur frakat Allahu akbar ketemu asar bae cica. Beli ke alhamdulillah sing ditonggon-tonggoni wis teka dilakoni salat asar. Pragat asar ngenteni dadi seumur-umur uripe sampean ngenteni waktu salat berarti nalikane dicabut ning Allah Subhanahu wa taala lagi apa? Lagi ngenteni salat. Hebat beli. Wis blebes bae suarakan ora ditung maning dika. Menang kapok tekwara ning kene kita kok. Anak-anak mah durung temtu tekwara makonon kok. Alhamdulillah dada semoga mugia kula lan panjenengan sami sedaya kebuka alam pikire, kebuka mata atine, kebuka dalan rezekine, lunas kabeh utange. Yo nganteng sing duwe makose. Ya, dituntun dibantun teng dalane Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا دعاؤنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم waladdallin. Kurang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara demi acara telah